Balik di sini dengan kamu malu di sini. Beli sepatu mas. Pak guys. Kok yang ngene pak? Nek ngene iki. Kok jebol nah kowe ora umur pitang. Yo, nek ngene iki rada awet. Asing. Iki kayaknya apa iki? Oh gelem kowe ngene iki pak. Harus di sini iki. Penting kan. Iki piro mas ini? Ini sing 130. Anu kok warnane ya putih ngono? Karo enek ireng iki. Lah kuwi. Ukurnya enek mas. Sing iki malah kayak gitu. Nggone piro to pak ke? Kowe? Apa siji? Pak, coba. Oh ngene iki. Motor kan. Masuk ke cah sekolah. Anu sing motif pilihan kene to. Lah kuwi papat siji. Kuwi sik kaya kae. Gelem. Motif beliane enek to mas? Nah, itu paling model kaya bari. Oh ngene iki. Hah? Kuwi cilik. Senengane ngono ki lah gedhe ya ora enek. Ini iki kan gak enek. Coba pak jajalan. Iki saya ngomong kae. Copot kok ya. Sudah 6 sasi bawa apa. Sasi wis suwe. Malam Anda sing ngangap-ngangap. Niki rada apik ya. Apa anu itu sasi ngono kali ya. Tukang jati ora apa-apa jajan ben apik. Iki rada apik kok ya. Beda karo sing dipene piro to 70 ya ning kene. Oh, iki sing 100 punjul ya. Kata nggih mlayu-mlayu copot to. Ning kene lho, Pak. Jogging copot to ya. Iki tak jahit. Sik, Mas. Wes. Karo sundal andong lho masih awet ora enak, Mas. Aku karo ngonten lho, Mas. Nah. Nonton YouTube. Nah, iki wae Mas, tak milih siji. Cocok kowe nggo sundal-sundal ngene iki lho. Carville ngene iki. Masa sepatu lagi enggak ning Gunung Lawu copot ya aku. Ya, gun. Ya empuk dah mending iki. Lah ya penak ya an. Pas ora sesek ora? Apik, penak. Penak iki, Pak. Santai ku. Jadi ini sales impor. Tapi nek didelok barangnya ya emang Tapi kita beda ya anu, Mas. Engko anu, Pak. Nek tukang sol tak sole, Pak. Ben awet ya. Apa ngene apa perlu dianu ta? Di solono luwih apik. Tapi saiki sepatu sol ngono kae gak enak opo nek ora ning nglebak iki lho. Anu sepatu sing awet ya sing kulit ya tapi kan ketok gede ya. Ketok koyo bang tintil ngono kae gah. Awet bisa antuk lah rusak-rusaki. nek kulit bilang paling orangane malah. Mas, coba Carville jikokno sing 41 Mas. Sing oke enak ya ukurane ya. Ben dijajal. Sing iki, Mas. Nah, terus iki kayaknya pas iki ya nggo sikile. Awet ngono lho. Siwat dulu ya, Pak. Apa sih nengi Abang, gak apa-apa, Mas. Sing ayo apa? Iki nek si apik Carville. Karo nek gak Carville yo ando jepit kuwi awet. Masuk arep jepit. Apik kae. Penak ya, Pak ya? Empuk. sing tunggale sama tuku sing 70 kae emang yo lontong. Heeh. Ada iki copot to lagi mlayu. Lagi mlayu-mlayu kok. Ono kae lho Mas katene. Ora payu suwe lah gak tinggal lho. Wong tak go munggah ning Gunung Lawu iki copot to kayak konten. Iki tak mbok tak kira mbok solisan, Mas. Oh. Tekon durian Mas. Wah, aku munggah bener, Mas. Kuwi koper anune no, Mas. Lewatnya bisa. Ya sandi cetot anu apa sarangan Magetan Sing olangu kae. kan sing parah ngono. Dalan rene. Yo wis apa ambung ngono? Heeh, kanggo aku. Heeh. Dalane ora apa sih tekon durian. Anu kok biak Tapi aku demen lewat kono kan. Magetan to? Sing olangu kae cek. Panggibat digawe marah nenek. Oh, kayak anu, dalan apa kayak? Mobil balap iki to? Mobil putih to? Oh kayak munggah.
Ya nek wis tekan dhuwur iku biak suket wae wae. Nek aku pas ora ya Mas ya. Ora. Mungkin saking okene sing oke munggah kono ya, dadi sekete dadi rumput-rumput. Kok injak-injak dadi anu. Ben ayo tadi cetok cek anu. Cek apa itu? Iki jajanan sik Wes. sendale. Apa sih warna pas? Gawang. Ada nang kesek yang. Papa sih. Yo kok seneng munggah. Konten yang. Boten Oh. wong. Anu petualangan tok. Iki bapak iki kon anu sik kok. Iki Mas Haji apa lho? Iki papat siji. Iya, nek awak siji iso. Si apik ya Mas iki. Aku nek nganggo ngono yo nek mung biasa no setahun punjul. Lah ya awet. Kemarin nek kepleset mau kepilih. Sing model selopane nek. Slopo. Sebab benenge Endi Mas? ngene-ngene iki. Oh kaya ngono. Karo ngene iki. Lek patut ngene iki, Pak. Niki melesekne wong kok. Ngono ki lho. Nek sing sandal apa sing digawe saka ban motor kene ya. Enten nggih. Awet berarti ya. Panas ya. Besoknya sikil Pak. Enake abang ya Mas, coklat iki. Wis iki mak anu biasa. Sendal kok. Engko brane kare Kuwi wae. Piro Mas kuwi? Tase aja dikurangi golek rene terus kok. tak mak. Kuwi opo go bolai, Pak? Ora apa-apa. Oh, go dhuwuren kok. Ki Oh, Kakak ibu. Hmm. Ismen ya. oke. Sing gedene iki. Yo polo. cek iki ya ki. SJ Mas, yo siji. Si tok Mas, si ireng gak enak Mas. Putih. Putih kabeh. Oh. Kita ngemenge koyo kantoran ini. Kantoran teko sepiro kuwi dhuwure? Gak apa-apa. Padha siji kan. Wes Mas. Oh, dulu 15. Kae dikurangi. 120 ngono. Yo. 100 lae, 130, 140, 140. Kita yakin ya suwe. Iya itu. Tapi nek ra milih dhewe gak gelem nganggo. Kita sendiri kan oke. Dicek ning kono ke bubuk gopak nggih. Ya wis. Anu suruh apa? Ya wis gawe nek gak tuku rokok. 2000. Nggih. Tas SD piro to, Mas? Sing budi. Macam-macam ini. Iya Sing itu. sedengan apa sing ra? Ya sedengan kelas loro. Dengan ini paling 75. Iki alto iki. Alto-altonan lho, ora alto tenanan. Oh, alto-altonan. Oh iya aku nggak. 150. Oh. Nek kuwi piro kuwi, Mas? Iki 55 kuwi. Delok Mas, ndang. Apik. Gratis itu? Heeh. Seneng kayaknya. Sendalnya terus ya Allah aku njaluk anu, Mas. Plastik. Karo fans. Iki 55. Nek model dhisik ya Mas ya iki. Paling ya payu terus. Oh iya. Modelnya dhisik. Pasti nek wis kuwi payu terus ya. Soalnya bahannya awet iki kayaknya yo. Yo awet tapi rada nglimpruk bungane. Heeh. Oke sing sen. Hmm. Kita aku gamane cek sekolah kan. Nek sik Puma kuwi piro, Mas? Wih. Ini apik ngono ya, awetnya lho. Ya lumayan. Coba. Cuma iki kok. Iki larang. Hmm. Ketara. Tasnya wis suwek wong ya. Alah engko apa iki wae ya engko ganti-ganti ngono. Kan punya cilian. Oh. Ini gelem baleni jahitan ngono yo. Heeh. Nek kaya tak dondo Mas nakne. Iki wae Mas. Apa sih abang iki? Kuwi wae Mas. Piro enggak? Cek ngomong kan. Ini Mas, hasilnya ya dari situ. Modelnya
Oh, lumayan. Nggih ya, Mas. Iki tak anu balekno ngono wae Mas ya. Koncoku kayak konten dolanan apa sih Iki yo ning pasar masak sembarang. masak. Hmm. Lumayan. Walah, iya toh. Jadi oh lumayan kecil. Yo iya Mas. Ya masak sampai Paling telung ya kadang sebulan 3.000, 4.000. Nek ngobodo. maksudnya gawean. Bar iki wis to, Pak? Tuku apa nih? Nggih. Terima kasih. Apa? Ini anu sih, weh. Mobil. Karo gorengan sih, sama. Gorengan. Iya. Kok? Kok ada mobil? Iya toh. Kisan wae, Pak. So.